Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Apa masa itu rasanya hawane kudu merem ya pemirsa. Aku tak aktivitas kamar di sini. Yus bersarapan memang wis pernah tak ceritani bolak-balik nek esuk memang aku sarapan tuku ben gak bosen awane. Oh, pemirsa iki aku dhewe ke zamane aku kurang duwe konten juga seperti ini aku kuwi yo. Ceritani pemirsa. Nek esuk sarapan dadi awane masak begitu. Masalah kebiasaan esuk iki gak terus masak sarapan sampai menu bengi gak pemirsa. Ya pokoknya menyesuaikan yo danane yo kebutuhane ya pemirsa. Seperti biasa pagi nek urung masak nek isih ana senggang metu yo mikir sik resik. Mor ngomong nganti lali. Sampai lupa mau ngomong apa. Aku tuh belangkrah ini risih pemirsa. Kuwi cara menasu ketika aku di mesin rumput yo langsung tak gelabati. Mak mesin rumput ku ngesakno soalnya kuwi tanahe cuma hulukan kerikil. Mau kan mesakno apa jenis pisau-pisone potong rumput pemirsa. Ya seperti biasa ya seperti ini. Resik pemirsa. Ben rapi guys. Bajunya Mas Anto ditinggal. So. Ya. Iki ket mulai subuh iki srengenge ini gak iku pemirsa gak muncul. Aku heran kok. Ket iki mang. Srengenge gak muncul lagi apa nih? Mas Alek ditinggal. Ora gelem gowo iku. Ora dikeki ya. Mbok iki Mas Alek iki gak ngerti. Nek pengen ngene lho. Sebenarnya masalah pengen mulai kuwi memang bapakku janji tak parani karo memang aku ambek dolan rene ngono ora usah aku ngongkon wong tuwa pemirsa gak misalnya nek malah ngetena masalah iki iso-iso ae apa neh dhek iso apa jenenge nyekeli adike malah iso aku tapi bapakku memang tak paranane karo aku yo ambek dolan yo ben ambek roh wong jaba kadang kala nek bapakku kerja kan kadang yo suntuk pemirsa yo ana gawean proyek apa bangunan ngono biyen yo mande cuma saiki kan golek rewang ngejak mande iki jaman saiki yo angel nah bocah-bocah saiki do kerja nang pabrik kan pemirsa lulus sekolah atau sing SMK kan kejuruan biasane untuk lowongan gawean saka sekolahan barang jadi bapakku yo saya tuwa pandai besi kuwi kan memang ngarepe geni pemirsa yo gak kabeh wong ki kuat terus bariku yang gue nyambung hidup ya pemirsa bapakku malah nang proyek kadang kalau sampai tak jemput ambek jalan-jalan guys kita lanjut lagi gak ngerti sampai Mas Alek pokoknya ben yang penting dekne seneng kene nyaman ngono pemirsa saya kita lanjut lagi pemirsa karo adike pemirsa ku arep isa pemirsa Mas Anto wis balik kerja. Nah, pemirsa aku tak nyuci piring dulu. Ki Mas Alek pengen balik. Memang rencana arep mumpung Mas Lomat diterima Mas Anto rencana aku ini. Cuma bapakku telepon aku yo ambek dolan rene.
aku gak pernah pemirsa, gak pernah ngomong tua terus kenapa sih gak Mbak Eka. Memang karena masalah gini, nah aku tuh ngene apa nih kene sampai suwi juga gak apa-apa aku ibu sebenarnya kan yo karo aku cuma memang karena biyen iki aku pindah rene iki masalah nanggung sekolah tulas juga antara sekolah umum ya awet masalah naik kelas 6 ya SD cedak omah kampung halamanku tapi ngaji ning TPA ne kuwi gak libur pemirsa dadine crash lah. Ya Mas Ade ngomong karo aku nek pengen mulai engko. Ya wes terus bapakku yang nyanggup, misal gak nyanggup juga tetep di penawaran Jepang pemirsa. Aku ki gak pernah mengen pemirsa ndek arep mikirne kapan ae terserah wong tuwa nih kan ya. Apa no bae mereka kan yo ket bayi masalah yo melok aku minyo kumpul wong tuaku pemirsa yang ceritane. Karena aku pindah iki yo untuk tanggung jawab apa nang omah kene yo kita harus berkorban salah satu kan yang ngono jenenge aku rumah tangga iki ngono kok lah pemirsa. Rumah tangga tuh akan ada salah satu yang harus berkorban ya aku ngalah. Aku tetep piye wong aku tanggung jawab bojoku ya aku melok bojoku no. Mak masalah kan wis kakak kene karena memang yo anakku kok yo tetep aku harus tanggung jawab. Cuma masalah ya pernah tak ceritain pemirsa yo. Gitu cara balik harus dijemput bapakku kalau jalan-jalan kono ceritane gak apa-apa aku yang ngono mau main jopo ambek adik iki andan pemirsa gitu sandan ya wis tak totoni baju-bajune ya tak simpen no duit ataupun segala macam ya sanggune. Memang sini ki arep tak jalan-jalan nah sini pas ning Jepang kae ndelok ibuku mending sewengi lah nang Jepang kok terus mbok jak nang Jepang perang-perang dino. Lah arep apa sampai suwi gak apa-apa lho Bu. Alah gampang kok anu apa nek ndek pengen mulai wis toh bapakmu yo ambek ben dolan ngono ben juga jenuh nek nang omah nek tak nang omah ae kan ibuku anu pemirsa dodol sarapan ketan nang pasar goreng-gorengan dadi kan gak iso suwaya-waya kan nek sore mulai ngerendem ketan semetu bahan-bahan kanggo gorengan terus nyiapno kopi, bubuk kopi segala macam dadine kan di pasarno bapakku ceritane iki ngono. Ya sing aku yo ambek jelasno pemirsa kalau cukup bapakku mapak lho. Bahwa kon balik apa piye ya ngono mesti kan sing nonton karo aku wis kondo karo mak nggih terserah leke mak aku yang pemirsa soalnya kan yo kok ngono kuwi lah kok nang kene lah kuwi yo nek menawa gelem sampe nang kene ya memang itu kan hak dia. Ayo Meng ayo aku gak iso maksa kan ya pemirsa nek tak paksa malah di sekolah gak lilo kan yo aku malah salah nang akeh aku. Halo, cimeng ciduk nek cimeng. Jare cucu ucing, buke ucing. Ya wis pemirsa aku tak lanjut. Mantani bapakku paling rodok-rodok sore. Nek misale kok winginane ngono kan sore yo. Dolan rene karepe marani aku. Ono acara sedekah bumi kae kan tak kondang balik masalahe apa pemirsa. Wis pernah tak ceritani bolak-balik. Di sepanjang jalan kuwi ono alas ngono lho.
Soalnya ada beberapa dalan sing gak kejamah lampu. Bapakku wis sepuh pemirsa, nek gak nggo kacamata iki Pak motornya juga memang gak jelas, makane kayak tak kondang balik. Iki kok tak kena aja surup-surup tenanan, aja petang-petang tenanan. Aku yo ngono. Karepku iki yo tak terno maksude rodok-rodok esok tapi ndek pengennya dijemput bae. Bapakku yang ambek dolan rene yo kangen. Yo kangen anak putune pemirsa. Ya wis pemirsa ya nanti kita lanjut lagi. Komen gremeng ae mbek Eka beber kotone gremeng ae. Ya wis pemirsa ya kita lanjut. Mau sas-sas dulu. Nyil-nyil. Ya nyil-nyil. Pemirsa dong dhisik. Mas Alek. Dadah, Salim. Salim. Bisa dilakonan ya. Ketitutno. Dadah, Kak. Ngono. Dadah. Dadah Mas Alek. Dadah. Balik.